Belantik manuk gede nih lho, belantik manuk yang. Iya dong. Ya. Apa yang ini? Apa? Pikiran sih. Roti jadi. Apa ya? Roti. Ya. Ini apa lo ya gitu? Lagi oke kena susu. Ya. Kak. Dia agak slow becai lara kuat. Agak slow kuat becai. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pikir madepe kok ngetan iki piye? Ang, Ang. Wong niku mas sapa? Aja wedi. Sing bal-balan nang bocah kemang. Kenal mbek aku. Mesti nih. Nah, iya nyalane. Nek no. Sep. Awas ke. Oke. Ya Allah, tetap ada mau pakai. Turun iring-iring. Oh, jahat. Ijo ning isor. Gitu. Nggih. Mancing kabeh anak bojone dijak. Ambu deh. Mancing kemar bileng. Mancing keributan nek kowe. Bapaknya mancing, anak bojone giling. Paling. Jangan, guys. Ya Allah. Kakak tinggo. Yang Depok numpak sepin nih, guys. Sepin. Ora kuat yakin. Langsung, guys. Medun. Terus guys. Jalan kaki, wes. 2026 Dewan di 2026. Jalan kaki. Jalan kaki. Munggah ae Dek, mau dhuwur medhur ae Dek malah munggah iki piye. Barang. Sungguh perpaduan yang sangat pas. Pone iki arep ge lapangan poli ngono. Ayo Pak saya nek wong. Eh. Cetok gandeli roti barang nang tengah. Garangan. Sapa lho? Karena garangan medun. Kok garang? Pak. Apa isyarat ya? Isyarat Ambengi. nyawa. Ayo tuku kapal. Biar tak tandur apa ya? Musim panas kok ngene iki prayo mati. Nganti kelas WA Alia. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama. Emang kayak adine anu ya, mbok iem. Duh.
Iya yang. Aduh. Sapa kuwi? Wong belik. Dewe kok. Gitu. Lah beda. Ya kudu kok. Tuh wong. Yuh. Ya Allah. Ngelongi gas e. Jadi pas menggak tali ngelong. Lah piye? Menggak tajam. Serang kakak. Ih, kan pelakon lah. Ih. Tanda-tanda kon melaku eneh. Yo lek kaya ngae. Aduh. Yo bobote piro wong loro iki? Wis aku mlaku e. Sik tak kene kok kono sik. Iki pas nyendit. Sik tak ning kene iki lho, sik tak Ya, datar. Wis. Jamping aku kan mlaku lho, guys. Jamping. Menadoi. Kira Jawa pendi. Tersangka nih lah, guys. Berada di ketinggian. Dodol iki karo kemang. Heeh. Iya. Iki sik bermandek ya. Woi. Iki piye iki? Ora kuat neh. Kuat. Sudah kok ini sebenarnya dia kok. Ora umum. Ora kuat. Kuat lah. Ora mungkin tidak kuat. Oh, Iya nyalah ilusi lek ra kuat ini. Dan burine dure. Efeknya muncul dadak iki ngono. heeh. Terus kan. Aneh ngono kae. Mundure dalam keadaan setir lurus kudune. Menku yo ini apa? Delek habis. Sampe tak sampe. Ya, zaman biyen ya delok Wiro Sableng ki yang kerajaan kono lho mlaku. Ora kurang ada. Ben minggu pokoke. Minggu tok. Heeh. Ning gone Jaya ku lho sing wis ninggal iki bojone jenenge Situm ning grup Desa Depok. Iya. Biyen sing duwe TV. Sak Depok. Iya, sian. Dene kono yo keh piye sedelok. Iya, omahe iki rumah kaca ngono kae. Ya tapi bodo open bisa ngono kabeh. Sik. Open house lek bodo. Masa opor pisah sayang? Yo ora jare mungkin janganlah. Soalnya sing ngrukuni cilikmu bapak sak cilik kadungan. Iyalah, Nek bapak ora urip kowe. iyalah. Lama-lama. Jadi juga sektor. Kang Sodik. Nanti lama-lama. Apa? Kang Sarto. Iya. Sapa iki anak putih kok kriting? Rizka. Ambek sapa kuwi? Ambek sapa jenenge? Anake sapa? Ambuh lali. Oh, putih kok kriting. Afrika.